Mringkanan sing tasih meweh poga kang sawagung sering telahan yuwang kanan mamuju heng Ilahi awit namastu namasidem Aum awit namastu silat Mring jiwang jagat karono Siraning tondo kawisisaning bisono Sono sinangung langit wilopo Estu mas sehles santun lampai budo Jinanturu tutur katiro turu tulatan beradeng paradyo Minur sitong upomo premeng niskoro Karanto dia tumingin jaman purwo Mangga tekap wasananing gubito benar ditameng loko tamung renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggunggung sang murweng koto segebyar dumadining wayang purwo purwakaning kondo linarik untuting basa dungeng kuno ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sadero ngrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinakothak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran ya kuwi sejatine amriksani pagelaran Inggit Purwa
Surya Candra Ndaru Miang Kartika Pinuputra teng kawasa sahari ratri hangit tribawana Purwata king Daksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan mangkartu mangkar kaya sinirambun kaya jawah pating krembyah dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron wana Miang Burontaya dadya beranakan tanpa wicalan padhang trawan sinari Sanghyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggo ing jagat witantuk mungup-mungup munggo ing kalingan ukir abang merngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sanghyang Araka katon semeblak kanan kiri abang esmu jenar kaperbawan sinari Sanghyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemelan Kendanu kasilring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu soleh kawudasi dene warsa ngupaya buka garap Tegal sawahe pangluh kursi lur datanana pedote siram bisa sendonan sesindenan mikul garul kuni anggiring raja kayane sawenehna pirembagan Samarawangi Sanghyang Araka saya dangu saya inggil katon sinari jagat wis katon melok dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sami rebut yada rebute rebut kekuwung randene data wonten ingkang amadani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala puninggi garis 100 tanan kali 1000 jangkep tinega krana garing Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langun kang tanpa wagut pegating maninggal kapantok ruting Cakrawala waneh-waneh cokring pepisik sawaneh kina pinjurang cala kina pungguwa serong kinarya sesuing meksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran sasana Jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggil kanon tuwuh angrembuyu royo-royo karang kitri roe-roe ning klopo bumi subur wasitan mawur satengah tinandur kartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjaran ngrangsang langit lenggak-lenggok lambahe tuwin mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline punara para laine tenampi waduk binondong-bendong kinarya angli sawah miang petegalan Nara Kesma pategalan gopala ijing kang rembuyu godhongan yambi kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kemendem, polo kesimpar, polo kemantung sadyotan kuciwa cinawi dukulan kang maweksa rasaning diri ingon-ingon aja kaya pitiwen sansaya ngrembaka lamun yang aglaring mangunan lamun wanci saurap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe datarana carane kandhang nganggo rancing palang lapet tebi saking tindak durjana tuti samya sak yeksa kapya karo ring nusa bangsa tuwin negaring Astina ngono kok ngimbangi gunung kanggo ngrenoksa mleh Lestari runtung mulun ratu merasati dadi urek-urekaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman saben saking tindak sansaya sinansaya wada winada anane momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sedating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Astina nalika semana lagi mansik marang jaman sono panjang kunjung pasir pamukura jinawi gembari pakarta tata Raharja dasar guru kang kejaba ri padang jagate dhuwur kusit tur padukun carane tur kasusu ning manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusarane ngadil praja ing Astina punangira den ucapna dasa namane sanata dasarane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Suryudana ya Sang Kurupati ya Jakapitana ya Prabu Jayapitana nalendra pepakuning bumi inggih nganggo ngajejekaken kautaman risajuga lenggah madaning dampar kencana binayang bayang Sangjaning Prabu Absari kawis tingal pepak hander sagung kang semewa yayang romping samudring dedaratan miwadatan kantun wiswaning Sangjana nganungtut tungguling praja ing Astina miwah Sangjaning para kadang kang sampun ketingal sowan anenggih menika ta wernane pating Plasa Jenar pating negaring Astina satring Plasa Jenar miwah pandhita ing Sukalima ingkang ketingal ngagem gagayaning payah-payet ning kiwuh menika ta wernane pandhita ing Sukalima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana ya Baratwaja putra sajuga lenggah wonten ing praja Astina
Dataleng kantun lenggahipun pating mlusut jenar nenggih sang rikana pati Hari Sengkuni Harya Suman Raden Tri Gantalpati Sang Topo Begawan Durna mengkelaken lenggahipun nata ngawungga Sang Narwati Karna Basusena miwah mengkeraken lenggahipun kadang nata Pangeran Pati Negari ing Astina Negeri Sang Raden Arya Kartowarma datan kantun ugi pisawanipun Pandhita enggal wonten negari Ngastina inggih menika ta Sang Begawan Manik Maninten Pandhita Kaliang Kabur Kangilan Kendhang Kebaraten ing ngendi papan dununge ya ing kono asal mulane ing Jawi ante remlabar sangjaring para nayaka samya ganteng masisiran jejel riel rapat bebet bibit para sesatet pupan dengkul datan poselo laber sakata ing marose bae Jawi amruta kenduru entek umbul-umbul kiterangan danu Yaya monteng mangsa labu payu megar menti jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngarang apa jati ngarang mangsa katiga parendikan tidem jinemat jaring pasewakan negari Ngastina Raden Kuduan datan ingkang besamur datan mampang kapiar sumung swarang ing pradonga mewah panglik ing Waranggono Sigra murwani pantikan dadi kumanggo ing Jinmandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan mas-mas ngelopeng nangis
tinon neng pasewakan busana maneka warna peteng udana miang pancrah sarwa rama manek Narawata Prabanya kang sumirat nyareng detsa lelewaran pergi sisireng taditku wimbo kekanda mrek Maruta Mando separan mangambar kungas Anjrah ingkang puspita pasing samirana mrek sekar kathok
indriya Dewang Sukmana mangadili nuwi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Singguni ayo dadiake kaget pengliru si paman Pati diri sira ingsun pijon ngersane manira paman Pati Arya Singguni paman Arya Suman kawula nok ninggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula angger anak Prabu Duryudana sakalangkung kaget sutaning gali penggalipun ingkang bopeng kepatian ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salamba pinanjering alun-alun kumiter acaruk maras anging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana kawula tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu kawula nuk nggih paman Arya kula niki katiparaken si pamaji ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun Pranata-tata rakite kawarajan Prata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin inggih kir menawi paduka ndang bab tata rakite kamrajan tartemtu sadotan badhe nguji wani para kawula sami sak yek saeka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami geladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka tartentu mboten badhe anggepuk kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang bopeng kepatian remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna kawula nuk ninggih gawe bombong penggali ingsun kang dadi aturira paman Arya ora liwat pakaring kekutama tindak wae selawase urip kula ninggih nggih napa ingkang sampun paduka dawuhaken marang badhe kula candhingga jimat namung dereng lan sasampunipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka angger anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kula tampi kari dawuh sami-sami miwah bombonge penggali paman Arya boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi Kajeng Antika Kanjeng Paman Pati Arya Singguni wonten Praja Ngastina kawula nuk ninggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Nur panggi popo berbanturo Sarawujeng Antika popo Jaka Lima ingkang putra Duryudana ngaturaken asung pasegan palakrami tuwin pambagya raja mugi tansah kunjuk marang Sarawujeng Antika popo berbanturo Jaka Lima beban oh astaka swala sila pertapa sumarante hawala kamana kula punik gantel buntuting selikur kula ninggih kirana Prabu sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Bapak ing Sakalima dinten samangika tupi kula tampi dewan paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana wonten Praja Negari Ngastina. Oh inggih nggih wilujeng pisowan kula. Raja Niskala tebisake rupita sekara-kala. Anggen kula sowan ngabiyantur mangsa Jeng Antika anak Prabu Duryudana. Asung putya pangastawa sampun ingkang bapa tampi kare bombong rasim kalih. Mboten langkung ingkang bapa ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk marang Jeng Antika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana. Loro niki pupurban kula tampi karo bombong raos sing kali mboten langkung kan sekecane ingkang langkung mlayu Kajeng Antika. Wah, sampun mboten kirang payogi. Besanipun ingkang Bapak iso kali wonten madyaning datule Praja Negari Ngastina menika nggih. Kula petir Kakang Prabu Karna Sarawujeng Antika ingkang rayipun Duryudana ngaturaken asung putya pangastawa Kakang Prabu. Jagat masaning Bathara Layapura jagat kula ninggih Yayi. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang raka ing awung dinten samenika dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana asung putya pangesta sampun ingkang raka tampi karya bombong raos sing penggalih boten langkung namung salam taklim kula mugi tansah kunjuk marang Jeng Antika Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana loro niki kula tampi karya bombong raos sing penggalih boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi Kajeng Antika Kakang Prabu Karna Basusena kula ninggih sampun boten kirang payogi
Putri Dimas Kartomarmo sasowani siadya ngersanipun Kakang padha raja sapraptamu Dimas Kartomarmo katengipun Kakang tansah piring kawidatan dari sambikala sowan kula sinuwun tebih saking rubeda kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapu pada paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana pengayoman kula wonten Madyapada Koko Prabu Jagawitana ya Dimas Kartomarmo tak tampa siadya tur bekti lawan pun Kakang ora pengestuni pun Kakang bae tampanana banun sampun kula mundhan dados jimat paripe ndayanun kasantosan badhe kula candhika jimat paripe ndayanun kasantosan tatane barisanipun Wadyabura ingkang padha gantung sibu aja nganti kang padha sara manuk jiri senadya babarake migatri pasewakan sinuwun kula ingkang paduka dawuhaken badhe kula estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun banun mriki lumanggi pupu berban manik maninten sarawujeng adika ingkang putra pun Duryudana ngaturaken aseng pasegan monokrambi tuwin pambagya raharja mugi tansah wilujeng raharja rawuh panjenengan wonten ing brujing Astina mriku pupu Begawan manik maninten Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng winadalah iya nggih anak Prabu Jakawitana Slamet pisawanipun bapa ngersaning anak Prabu Jakawitana ya anak Prabu Duryudana dina iki ana ing pasewakan negara ing Ngastina. Pudya pangastawa wis pun bapa tampa karya bombong penggalihipun bapa. Ora liwat pangestuku wae tampanana ya nggih anak Prabu. Kula tampi karya bombong raos sing penggalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung mrayugel Kanjeng Atika. Iya kaya wis ora kurang kepenak. Sang penemban manik maninten kula ngaturaken sembah. Ya patih sengkuni tak tampa pangestuku tampanana ya Teh. Kula pundi? Oh, Begawan manik maninten sembahku tampanan ya. Wala jalah Begawan Durna. Kowe ora basa, kowe ora nyembah karo aku. Oh, ngene ya, ngene. Nang negara Ngastina sing dadi pendhita luwih dhisik Begawan Durna tinimbang kowe. Kowe iki nang kene ming wong neneka, kowe iki nang kene wong anyar. Oh, dadi aja ngarep aku tata krama karo kowe. Aja ngarep aku duwe nunggangku karo kowe. Merga tinemune tuwa aku nang kene. Nang negara Ngastina ki le teka luwih dhisik Begawan Durna timbang Begawan manik maninten. Ya wis sak karepmu kono. Ora apa-apa. Sing baku arep ngayomi aku arep ngayomi karo anak Prabu Duryudana. Sakarepmu ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Ternyatane kowe ya duwe pemenang tumrap negara Ngastina. Ternyatane kowe saiki wis dadi kawula Ngastina. Purbaturna wonten jawah. Samenika sampun kula pesthekaken. Rikala semanten sampun kula kukuhaken. Pupu Begawan manik maninten menika. Ingkang dados pujangga wonten negari Ngastina. Waduh. Lajeng kula pripun, Ger? Jekatika ugi tetep dados pujangga wonten negari Ngastina nanging samenika benten kalenggahan langkung wikatos Begawan manik maninten timbang jekatika Pupur Bandurna syukur we turun pangkat Kang. Ora apa-apa turun pangkat ora apa-apa penting gajine tetep. Iya ora apa-apa wong aku ya arang-arang mlebu aku arang-arang mangkat. Iya sak karepmu. Nggih anak Prabu kula nuwun sewu. Sak mangke damel kaget sotane nggale ingkang bapa ing kepatihan dene dinten sak menika sing ngandika anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan ageng wonten Datulaya Praja Negari Ngastina nggih wonten pirembagan menapa menawi kepareng tumunten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kawula miwah kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton mapan catur netra kaliyan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu. Oh nggih anak Prabu. Samangke wonten dawuh menapa wonten wikados wonten candika ngawontenaken pasewakan ageng bene kelawan ingkang sampun. Oh. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela menggah menapa wikatosipun ingkang cetha. Ingkang bapa ing sekol menet yang nganglungaken jangga nilingaken karana mastuti sabda tama paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu. Pamanarya wonten dawuh beberban. Nggih wonten dawuh. Bapa Begawan manik maninten ana dawuh menapa nggih anak Prabu? Saestu wonten ing mriki kula ngawontenaken pasewakan mriku
namung badhe ngrembab babagan layang ingkang sampun kula tampi 3 hari kapengker. Jengandika nampi layang saking sinten? Nampi nawala saking sinten? Mboten sanes kejawi ambung. Inggih menika anak kuling Tresila Geni. Atmajanipun Yayi Arjuna inggih menika pun Bambang Wisageni. Surasaning nawala piyambakipun nyuwun kundur wangsul supados Garing Astina dipun kunduraken wangsul dhumateng panguwasanipun Pandhawa. Awit piyambakipun rumaos piyambakipun kesatria ingkang dugal kewarisan boten saged pikul dhuwur mendhem jero kaliyan tiyang sepuh. Iki namung saged sarana kados mekaten kemawon. Srananipun Wisageni saged mboktekaken tiyang sepuhipun. Paman Bawadura mruputipun popogahan panembaninten. Saestu kula ngawontenaken pasewakan wonten ing mriki menika namung badhe ngrembak bab perkawis menika. Napa kula kedah maring ke negara Ngastina? Napa kula kedah ngekahi negara Ngastina? Awit malah kula samangke boten maringaken negari Ngastina dumateng panguwasanipun Bumi Sanggeni. Tartentu malah samangke ingkang putra kawontenanipun bewasakjane para kawula. Tartentu boten badhe kanten-kantenan kawontenanipun Pamandarya Bawadurna mruputipun popogahan manik-maninten. Leng-leng ramyang nengkang tiya Liriwang Candra katawangan sumu ing das katuredan limut kabar saning rujit raming iya manahu kekuwungan yang wisisa kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Kaget penggalih kula sareng kula tampi dawuh jengandika bilih panjenengan nampi nawala saking Wisanggeni. Bilih Wisanggeni nyuwun kundur wangsul negari Ngastina. Kula nuwun sewu. Kumesar manah kula nek sing njaluk bali negara Ngastina kuwi Werkudara isih gampang dipenggak. Nanging yen wis Wisanggeni njaluk bali negara Ngastina menika kula nuwun sewu. Wisanggeni menika satra ingkang dugal kewarisan. Watak mantunipun Wisanggeni menika lempeng jejeg kadidine Tugu Sinungkarta. Menawi daring kasembatan menapa ingkang den gayuh tartentu dereng mandheg anggenipun ngupadi utawi mbudidaya. Lan ing sakmangke menawi mboten kasembatan Wisanggeni nyuwun wangsul negari Ngastina, lak nggih malah mboten kanten-kantenan to kahanane nggih anak Prabu. Mlengkeng saking menika menawi iguh pamrayogi kula lho niki, iguh pratikel kula negara Ngastina diparingke mawon kalih Wisanggeni. Pun boten napa-napa diparingke mawon bab perkawis kawula Ngastina miwah para Kurawa badhe gesang teng pundi pun nggo bedah negara sanes mawon. Luwih becik golek negara liya nggo mukti tinimbang ning Ngastina iki mengko ngasi ora diwenehke karo Wisanggeni ndak kedarang-darang kanane lelakone malah ketuyung-tuyung. Mergo pancen Wisanggeni menika watak-watune glelenge ora jamak-jamak. Bocah nika mbeline ora jamak-jamak.
mengkene ngasih kelakon Kurawa ditutuki ya meng nek ditutuki diwirang-wirangke karo Wisanggeni malah samangke jengandika anak Prabu Duryudana miwah para kawula ingkang badhe kewirangan. Oh leres-leres niku. Leres ngendikane Adipati Ari Sengguri. Menawi turut atulku dipun paringaken mawon pun demi keselamatanipun para Kurawa. Demikian kagem srana gesang anggenipun para Kurawa isih kepengin sehat ya bedah negara liya wae negara Ngastina diwehke karo Wisanggeni. Niku atur kula. Niku nek miturut kula ngaten niku. Nek kula nuwun sewu. Mbok bilih jengandika mboten badhe maringaken wujuding dengan Ngastina menika dumateng men Wisanggeni. Iki menika kersa panjenengan ning kula mundur saking Nayaka Praja Pujaka negari Ngastina. Kula resign. Kula mboten melu-melu melih. Mbah, awit kula ngertos iki kok Wisanggeni mesti bakal gawe rusuh kana negara Ngastina. Ora mang sawang to ngger mang tingali mang titeni. Delong kasih kemengko rak si Wisanggeni teka rene. Biasane sekaro Antasena. Biasane Wisanggeni teka rene mesti kingko nanjehke. Mesti mriko samangke nanjehke. Kepiye sida diwehke apa ora? Nek diwehke matur nuwun, wontene ora diwehke, ya kepiye carane kudu diwehke. Nek ora tetep ora gelem menehke, bakal ngamuk punggung Suratan Tanirbayana Wikara. Niku mesti watak-watune Wisanggeni ngoten niku. Mbojo gawe ukara to Kang. Weh ora. Oh nyatane Wisanggeni ki wis bola-bali ngono kuwi. Ning ndi-ndi Wisanggeni mesti arep njaluk apa-apa mesti kudu keturutan. Ora ono ceritane Wisanggeni kok. Njaluk ora keturutan terus ora ngamuk, terus meneng wae iki ora. Oh, Wisanggeni mesti nesu-nesu. Wisanggeni mesti ngamuk-ngamuk, ngajar saknene wong. Anak Prabu Jaka Pitana wonten dawuh bobab kawan manik maninten. Engko sik to. Dipetung aja mung waton maringke negara. Wisanggeni kuwi ora duwe wewenang tumrap Praja Ngastina sebab negara Ngastina kuwi darbeke para Pandhawa. Ning atase Wisanggeni iki ming bayi wingi sore kok arep njaluk bali negara Ngastina mosok ya arep diwehne. Nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana ki ndak sengguh Nalendra sing jirih getih wedi mati. Masa to mung kalah karo bayi wingi sore. Wong sak negara kok kalah karo bayi wingi sore dipetung dhisik aja ngasih mengko anak Prabu Duryudana maringke negara Ngastina karo Wisanggeni nggih anak Prabu. Ratune Ratu Tama Patelinu Pranayaka Tiasraharja Anegare becik-becik Randene tatan mangkin palyasing kala bantu mewah bangkit oh beta kang arebati sekebiar katariku ning ngono to wau Widemadaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten njenggeger kaya tugu Sinungkarta tugu papan Sinungkarta mapanggon papan renggo-renggo nalika semanten datanmu batatanmu sikna teng Ngastina nganti kaya pratima golek kencana kasar gagan jaba piyak ngarsa tangkeping puri kepasiban bono amuk apa tukang dadi darunane ora ana macan apa gajengking medhun saka wantilan kejawi amung sawanipun satring Dresila Geni mewah satring Randu Kumbala Sang Bambang Wisanggeni mewah Sang Bambang Antasena ora pepeh-pepeh minggah madaring Datulaya wantun miyasang Geni Muraseba mangono panguntas maraning driya Kancana Daya piyak-piyak njaluk dalan
Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumatamret kanggang awito denjeng-denjengan jagat dewa Bathara Pamandarya pripun nggih nembe kemawon dirasani lha kok wis teka lah rak tenan ta ngalamat negara Ngastina kelakon dibedah karo cah cilik kaya ngene timbali nggih mbok menawa pancen badhe nanjihke bab nawala sing pun diaturke kalian panjenengan Pamandarya kanggo sekeca inggih anak anongan Indita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja kandheng ning pangucap ning kabar baro dadi pakarti anakku cah bagus wisanggeni sasopan pun kesaning pun padha raja sak praptamu wisanggeni pamujine Pakde Duryudana Siwa Ngastina
Pangestune slamet di ora ana alangan sewiji apa. Adoh saka rubeda cinaketna ing yuwana mula. Kowe iki menengo sik to Kang ora? Wis ngono. Aku ngaturke basaku katura ya Dik, sembahku tamanen. Iya, cah bagus. Ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana. Ya wa. Tak tampa gawe gedene atiku Prayogakna. ya kaya wis ora kurang kepenak. Antasena padha slamet. Berkah pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku De ana ing Praja Ngastina. Sembahku basaku tampanan ya Di. Pak De Duryudana. Iya, cah bagus Antasena tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Heeh, Dik, tak gegem dadekake jimat. Prayogakna. Kaya wis ora kurang kepenak. Oh, putuku wis sanggeni, putuku Antasena cah bagus. Cah pinter. Padha raja sak praptamu nggih, putuku. Simbah Durna. Slamet tekaku, Mbah. Antuk berkah pamujine Simbah Durna. Ya mung aku ngaturke sembahku tampanen ya, Mbah. Tak tampa pangestuku tampanan ya nggih wis sanggeni, tak gegem dadekke jimat. Antasena padha slamet to, Le. Slamet, Mbah. Ora ana alangan apa-apa ya ming iki mau ning dalan. Rodaku do mlaku kabeh. Nek rodane ora mlaku teneh mandeg Antasena. Iya, ora tekan kene. Slamet. Slamet, Mbah. Sembahku tampanen. Tak tambah pangestuku ya. Tak gegem dadekke jimat. Lah Simbah Putri nendi? Kowe iki kok nekone pisane aneh ora lho. Aku kangen e. Suwe ora sowan ning Sukalima ki aku ki kangen nyacahke Kalanjana Mbah Putri. Hus. Aja ngawur-ngawur kowe Antasena. Ngajar ngono kae widodari. Iya widodari. Ning aku senengku nek tak jak mubeng ning desa Karang Pradisan ngono kae terus tak sewake 5.000 rong ubengan. Aku entuk duit iso tak nggo tuku udut. Pancen kowe cah gleleng ora tenan. Gleleng ora macam-macam kowe iki jenengane ora. Wis sanggeni Antasena padha raja sak praptamu. Pak De Karna ya. Slamet tekaku, Di. Siwa ngawangga basaku tampanen ya, Wa. Ya tak gegem. Tak tampa lan pangestuku tampanana. Tak gegem dadekke jimat. Antasena padha slamet. Berkah pamujine Pak Dewarna Karna. Karna. Wo Pak De Karna. Iya. Kleru kaya. Slamet pangestumu wa. Anu Di, sembahku tampanen ya Di. Ya Antasena tak tampa pangestuku tampanana. Tak gegem nganti ngulumut. Iya. Prayogakna kaya ora kurang kepenak. Wah ya, Mas. Wis sanggeni padha kanthi raharja nggih. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Basaku tampanana nggih kula tampi pangestu kula mugi ndayani. Ya. Wayah Mas Antasena padha wilujeng nggih. Slamet, Mbah. Ora kok kowe kok kayae memelas kahananmu ngono ki ngapa, Mbah? Inggih menika namung pun tanggal tua kamangka. Dereng duwe duit nggih balekke sebrakan. Ana bar ning Semarang kok nanjur balekke sebrakan iki karepe kepiye? Inggih kawontenan kula tesih butuh. Mau ngentek nggih rolingane. Encen kowe iki ngglidik tuwek-tuwek ngglidik kok, Mbah? Mboten napa-napa, mumpung isih tuwek. Wis karepmu. Bisa geni. Ana dawuhmu apa, Wa? Tapi kaget sowan. Tanpa titibalan wigati apa? Wis reti kok ndadak takon, Kowe mau rak ngrasani aku to, Doan? Pasewakan Ngastina iki mau rak do ngrasani karo Wisanggeni to? Iya apa ora? Iya apa ora, Wa?
Iya pancen ngono. Nanging sak ora-orane aku takon karo kowe. Iya, aku weruh nek kowe basa-basi karo aku. Iya. Cekak aos wae aku mau ngarep nanjihke. Kepiye? Apa? Kira-kira sida apa ora? Siwa Ngastina arep marengke negara Ngastina sakwutuhe karo Wisanggeni kepiye? Merga aku karo Kakang Antasena ki mung anak-anak Pandhawa liyane ning antarane aku karo Kakang Antasena ki mung aku sing ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso ndodhok. Yen to liya-liyane iso labuh karo wong tuwa, paribasane iso munjung ingkung gacah nanging yen aku karo Kakang Antasena mergo aku ki pancen satru sing dugal kewarisan tangeh lamun kelakoni yen to aku iso basa iso unggah-ungguh iso ngabekti karo wong tuwa mula ya wa aja duweni panampa sing beda karo penemune Wisanggeni bab aku atur nawala karo Siwa Ngastina aku njaluk utuh bali negara Ngastina iki janjane aku mau ngarep ngabekti karo wong tuaku ya kuwi para Pandhawa. Iya. Mergo wis tak aturke. Aku ki ora iso basa, ora iso tata krama, aku ora iso ndodhok. Mulane anane praptaku rene iki karo ngantri kadangku ya kuwi Kapten Antasena. Aku arep njaluk bali negara Ngastina sakwutuhe wae. Ah, bener kuwi, Dik. Aku ki kepengin no kapan iso nyenengke wong tuaku. Sak ora-orane aku ya wis iso tuku sapi arepa wujude Royco kae. Wis iso nukokke sapi wong tuaku arepa wujude bubuk. Ora apa-apa di endorse, alhamdulillah. Malah aku entuk dit. Sak ora-orane aku iso nukokke mobil arepa ming remote control. Aku wis bangga kuwi. Kapan meneh to aku iso mujudke kabagyan ana ngersane atine wong tuaku nek ora seranane Wisanggeni karo aku iso mbalekke negara Ngastina sakwutuhe karo Pandhawa. Mula cekak aos wae rembuke ora usah suwe-suwe mendak ngladrah selak bintang tamune ngenteni. Soanane sowanku rene karo adhiku Wisanggeni Letnan Kolonel Wisanggeni iki arep njaluk bali negara Ngastina. Piye diwenehke apa ora, Dik? Tak tunggu wangsulane Pak Di Ngastina. Nek diwenehke ya matur nuwun, wondene ora diwenehke ya sing gedhe pangarupamu. Aku karo Wisanggeni iki satru sing dugal kewarisan, aku mesti ngamuk ning negara Ngastina, Di. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang Pindha gombang ngajaping tawang susuh angin ngendingane yang kalian kangkung paksi mebar ana pendhita tuwa methuki karo aku kowe sapa? Nyadalah bocah wangkot ora duwe tata krama. Nek duwe ngono aku wis basa karo kowe. Gandeng aku kuwi satru ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok ya sing gedhe pangapuramu. Aku kepeksa ora basa karo kowe. Kowe sapa, Brban? Nek kowe durung tepung karo aku pendhita anyar sing teka ning negara Ngastina. Aku Begawan Manik Maninten. Oh, kowe pendhita anyar. Iya. Begawan Manik Maninten. Iya. Wisanggeni. Piye, Mbah? Kowe kok arep njaluk bali negara Ngastina, kowe iki diwenang apa? Negara Ngastina iki darbeke para Kurawa, pancen bener jaman dhisik. Sawarga Prabu Pandhu Dewanata titip negara Ngastina karo Prabu Dastarastra. Ning pungkasane banjur Kurupati ya anak Prabu Jaka Pitana dipasrahe kelungguhan Pangeran Pati wekasan Pandhawa kudu golek kamukten dhewe ora kena ngeyup kamukten ana ing Praja Ngastina. Ayo kowe manut to sing duwe wenang tumrap
negara Ngastina kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Kowe bayi wingi sore ora kena melu-melu. Engko sik tak takon. Lah kok dadi kowe iso ngendika kaya ngono ki tak takon saiki aku ki anake sapa? Kowe anake Raden Janaka. Janaka kuwi sapa? Panengahe Pandhawa. Engko sik aku ki anake Bapa Janaka. Bapa Janaka kuwi Pandhawa, klebune Pandhawa. Aku ki turas Pandhawa. Aku ki ya Pandhawa. Lah kok aku ora entuk ngekahi negara Ngastina, lah kok kowe ngendika yen to aku ora duwe wenang tumrap negara Ngastina? Kowe nganggep aku wong jagat njaban rangkah Pandhawa lan Kurawa. Saiki tak takon, kowe iki sapa? Kowe iki wong endi? Kowe wong endi ayo? Wangsulana. Aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kendang Kebaraten. Aku neneka ning negara Ngastina. Lah kudune sing pantes disebut wong jaban rangkah ki kowe udu kok aku. Aku ki trahe Pandhawa. Aku ki anak Pandhawa, aku ki lancur Pandhawa. Lah kok kowe teka muni ngono? Kowe ngenthengke karo aku, kowe nyepelekke karo aku. Kowe iki wong neneka ning kene. Kowe iki ning kene mung wong neneka. Sing menang duwe wemenang paring wangsulan karo Wisanggeni kuwi mung Siwa Ngastina. Diwenehke apa ora negara Ngastina? Negara Ngastina diwehke apa ora, diparingke apa ora karo Wisanggeni, ora kok dapurmu ki ora. Wela dalah. Wong tuwa kalah karo bayi wingi sore. Ayo muni kowe Begawan. Manik maninten. Saiki anane ning kene Wisanggeni karo Begawan Manik maninten. Kapten Antasena. B. Letnan Kolonel Wisanggeni. Iki dicepake perang ampyak awur-awur. Oh iya. Ngrebut negara Ngastina. Ben sisan ora sanggup perang gedhe barang. Awake dhewe wae ngentekke Kurawa 100. Iya, ayo. Nek ora ayo ning endi? Udune kene papane neter kadigdayan. Ayo Begawan menten. Ayo metu njaba. Kowe kewagang iso ngalahke Wisanggeni. Negara Ngastina ora bali marang panguwasane para Pandhawa. Wela dalah bocah kewanen. Ayo metu njaba. Sing sang katriga mulung mangromak ing wadya Karada Kura jagat Dewa Bathara malah dados kriwikan dados grojogan kuyon dadi tangisan kawontenanipun. Ben sisandene tak gawe ngene anak Prabu. Merga Wisanggeni kae pancen bocahe wis kewanen. Negara Ngastina kuwi lelakone kodrate bali ning panguwasane Pandhawa besok. Lamun to kedadian perang gedhe Bratayuda. Lah kok bocah ki arep ndhisiki. Ora kena. Anak Prabu Jaka Pitana kudu tetep mukti ngeyup ana ing negara Ngastina. Matur sembah nuwun. Lajeng kawontenanipun badhe kados pundi? Wis pasrahno kabeh lelakon marang Begawan Manik maninten. Iki mengko sing mungkasi mung aku sing keduga iso ngundurke Wisanggeni karo Antasena ya mung Begawan Manik maninten. Yen to ngasih aku kalah karo Antasena karo Wisanggeni,
yen to baliku ora nyangking Sira Antasena karo sirahe Wisangkri aja diceluk Begawan Manik-Maninten kowe anak Prabu Duryudana. Mugi sedaya sami pinanggih rahayu wilujeng. Inggih inggih. Kula nuwun sewu anak Prabu. Kados pundi Bapak Durna? Mengke riyen ta? Jenengan srawung kalian Begawan Manik-Maninten iki nembe pun pirang taun? Iki nembe 3 hari kapengker. Lagine make 3 dina. Kok wis percaya lho? Cara-carane wong kenalan kuwi mesti kudu nganggo adaptasi. Ora kena langsung percaya ngaten niku. Wong sing wis rawuh pirang-pirang taun kuwi kadang kala iso ora dipercaya. Isih angel dipercaya. Isih ragu arep mercayani. Nanging kula nuwun sewu, Begawan Manik-Maninten menika wong liyandrayan, menika senes saking kulawarga Pandhawa, ugi senes saking trahipun para Sata Kurawa. Mila kula nuwun sewu, ampun sok gampang percaya, ampun sok patun kebyahuyah. Malah kula nek ndaratur kula wau lak ngaten. Negara Ngastina diparingke kalih Wisanggeni ben awake dhewe tetep tentrem. Perkawis jengandika badhe mukti, jengandika sakadang Kurawa miwah sanjaring Nayaka Punggawa negari Ngastina badhe pindah teng pundi wae niku saged dipikir keri. Awit saged menika sampun mangertosi bilih panjenengan menika nalendra ingkang sugih Herbondo Bandhu. Sugih kamukten basan Brana Picis Banda donya menika seprapat jagat kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Inggih. Tur melih kula nuwun sewu. Menawi mung bab perkara mbedah negara liyane utawa mbabat alas apa ta apa ngono. Niku nuwun sewu barang sepele tumraping para Kurawa. Menawi miturut kula sakniki gandeng pun di ujung tanduk ibarate gesange Kurawa niku sing penting mukti eneng ngendi wae perkarane negara Ngastina diwehke karo Wisanggeni mboten napa-napa, sing penting Kurawa golek slamet pun to. Mang penggalih nggih anak Prabu Jagadéwa Bathara Pamanarya wonten dawuh menawi tumrap kula kedah pitados mawon kaliyan Begawan Manik-Maninten awit menika kula sampun mangertosi kumandhangipun Begawan Manik-Maninten menika pendhita ingkang daya sekti kalintang jayaning perang turut wasis waskita ing esti sampun sisa menggaliaken bab perkawis Wisanggeni kaliyan Antasena ingkang badhe ngrebak negari Ngastina tartentu ing sakmangke Wisanggeni kaliyan Antasena sampun saged dipunduturaken dening panguwasanipun inggih menika Begawan Manik-Maninten. Inggih mboten napa-napa nggih sampun menawi ngaten. Nyai Prabu, Kakang Prabu karo Kadiparan. Kula nuwun sewu. Menapa mboten parayoganipun Kurawa dipun ketapaken supados sak biyantung awan lekasipun Begawan Manik-Maninten. Mboten dados menapa. Cernyatanipun kula menika ingkang minangka jejeripun senopati kok kula mboten dijawel inggih. Kula nggadahi raos ingkang mboten sekeca. Kakang Prabu karo kawula sumanggaken. Inggih. Pamanarya wonten dawuh. Samangkawi dipun ketapaken Wadyabala Kurawa. Inggih sendika ngestaken dawuh. Dimas Kartomarma wonten dawuh sinipun. Budal kang padha sibuk jenenge Sunat Dikuntur ngedaton kanthi kaya wis ana jijiban kewajiban apa-apa meneh ning Praja Ngastina. Ngestaken dawuh kewareng nyuwun pamit madal wasilan. Iki angger mburi dong gayeng ndeloki HP niki mesti nggon grup ana wong turu di fotone. Apal kula. Yakin pun didelok mawon kowe teng grup wis akeh wong do merem dipoto. Biasane saka kalangan sinden iki. Sinden arep ngeblak. Sinden kejlungup. Ngoten niku wajar. Apa ya mergo pancen pekerjaan menika
pekerjaan seni menika pancen resikone ngoten niku. Pun kadi bibarke pasewakane sinaos nembe setengah 11. Mboten napa-napa. Jam 11 kurang seperempat, mboten napa-napa. Mengke kontur kedatone sing rada suwi 10 menit. Men pas jam 11 lekase. Mboten napa-napa. Dimas Kartomarmo budhalo nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya sarana dawuhane Dimas Kartomarmo. Purna gatining mananggilan. Para sang nutu kundur daton saking dampar nyuwun kirapit gambaran gading. Kadhiraken sanggenipun romban jadi manggo ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kawasa saking mantur tindak nyosang Sri Rana lamun katurun saking Mandrawa gumebyar candrané kaidya Sang Hyang Surya.